su kayak hawane jan. Soale ngene lho. Pripun? Golek Golek napa? napa? Golek apa kuwi? Jamu. Golek tedok, Heeh. adol Ya. kondo. Oh, ngoten. Kondom. Tedok kowe rondo. Oh, iya. Apa tadi masa arep golek tedo adol kondom ya apa? Kondom mbahmu. Lagi mau? Lah yo Anda. tedok adol rondo. Oh, ondo to wong. Kitane duduk Kupingmu. karo Anda. Kondo kok kondom. Sing nyoteng munine ngono. Ayo, Beb. Mojiku mangga. Pamujiku mangga. Iya. Moga urip tentrem salapase. Kok sik Dek, najan ning adoh papati. Ade nanging aku. Nah, iya. Ayan. Eh. Koyang bang aku. Mangga. Nyawang manis bisa Bisa turu lingan lah oke sik Dek nalikane semono kowe janji karo saben dino hubungan sisa oke iya bener yo tresno iki tak titipi jagat nganti sawase oke tresno iki nek bisa bisa penting hae sip Pakde Wong tuwa nggo dolanan jaran cekoi. Astagfirullahaladzim. Aduh. Iki Semangat iki. ya, Bang. Semangat, Yung. Iki iki lakone apa to Run? Ayo to. Ngarep Wong tuwa karo kok buri kok dolanan. kompak men lho. Aduh. Sucange duwi. Niki wau judule lagu Titip Tresno nggih. Nggih, judule lagu Titip Tresno. Kok kan nyanyi titip cinta. Ya iya. Matur nuwun, wis pokoke sehat. Urung rampung. Urung to? Oh, jek Ringkas, jeng pirang terakhir. kilongkas. Ayo, Gong. Pamujiku Ah. mangga kowe. Uga bisa urip tentrem salapase sesuk rai najane adol aku mapane. iya nanging aku tetep eling kowe Sip. Es. Jan. Setan ora doyan, demit ora ndulit.